Iya Tole. Rungokno aku ya. Piye? Mboke. Ngopo Tole? Rungokno mbok. Aku njaluk dikawinke. Jalukku ora macem-macem mau buat. Lah kepiye? Sing penting ono nyawane. Oh ngono ta? Penting ambekan buat. Tak boleh nomor ra. Adela. Sipo wetan kuluwe ono ketan aku tukono sipo-sipo aku wis gede ono perawan cuma takono. Simbok penting kawinan. Atuh. Aku iki mbok wis mendem wetokan. Wetokan iki to. Aduh simbok ra bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. Simbok-simbok aku wis gede ono perawan coba takokno. Simbok penting kawinan, aku iki mbok wis mendem wedoan. Aduh simbok ra bisa turu, awan bengi pengen
ketemu. Ora gampang wong bebojo Numba, aku tak nyambut kawe. Golek duit kanggo nikahan.